sonten pamirsa tepangaken nami kula muafa kalasarin kelas 11 A kali absen 11. Kula badhe maos sesorahan di Pahlawan. Sugeng sonten Bapak Kepala SMAN 15 Semarang ingkang kinurmatan Bapak Ibu guru ingkang satu para konco siswa-siswi ingkang bertugas nami. Wonten iku dalam suasana ingkang bahagia niki monggo kula lan panjenengan sedaya raos syukur dumateng kersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi nikmat antraganipun setuju dong niki kita sedaya saged kempal lan ngrawuhi acara niki kanthi boten wonten alangan setunggaling punapa-punapa. Menawi kita ingat datang perjuangan para pahlawan tahun 19 sekawan desa gangsal semangat kang sampun dipunjalike kangge kamar ingkang sampun berjuang berdasarkan Indonesia saking menjadi sudah asap sora sampun dados kemakmuran semoga kita danya akan kangge sesuai biasanya kang sampun berjuang makan kemardikan kita putus semangat sesarana membangun Indonesia kuncung. Insya Allah kegayuhan bangsa Indonesia sudah kawan tenang masyarakat ingkang adil lan makmur. Hadisipun sampun cekap anggur laut. Kula pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.